warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Ibu Dewan Juri, ingkang kula hormati Bapak Ibu Guru, saha kanca-kanca ingkang kula tresnani. Minangka pambukaning atur, monggo tansah abenjuaken puja puji raos syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Wingkar. Ingkang sampun paring kasarasan kagiatan saha kanugrahan dumateng kula lan panjenengan sedaya. Satemah saged sami rawuh wonten papan kalenggahan sakmenika saperlu anggrauhi adicara Festival Tunas Basa Ibu kanthi wilujeng ing sami kala. Saderengipun ngancik wonten posipun pidato. Bareng kula badhe ngaturaken tembang dolanan sakmenika. Saiki aku wis gedhe sekolah mangkat dhewe. Ora usah dieterake mangkat bareng kancane. Yen aku turut pinggiran ora bareng gocekan. Ing dalan akeh kendaraan monggo mundak tabrakan. Para rawuh ingkang kula hormati, tembang dolanan kula wau gambaraken wigatinipun bab tertib lalu lintas. Kenging menapa tertib lalu lintas menika kedah dipun gatosaken wonten ing margi sakmenika kathah jenisipun kendaraan ingkang sliwar-sliwar. Sehingga kita kedah ngantos-antos. Menawi boten ngantos-antos saged nyebabaken kacilakan. Kanca-kanca ingkang kula tresnani, gegayutan kaliyan tembang dolanan sakmenika. Kula ugi gadhah cariyos ingkang wonten gegayutanipun kaliyan tertib lalu lintas. Cariyosipun ngenani keluarganipun Mas Danang. Wonten ing satunggaling dinten Mas Danang dipundhoi bapakipun tumbas semen wonten toko bangunan kangge nempel sebingkiranipun ingkang risak. Mangkene bapak ngendika, "Le, Danang, tulung tukokno semen ana toko bangunan sing cedhak pasar kae." Danang mangsuli, "Nggih, Pak, sekedap." Mas Danang mara nyetheki bapake nanging karep buka HP-ne. Bapak matur malih, "Nya, iki duwite. Tulung tukokno 5 kilo wae." Danang mangsuli, "Nggih, gangsal kilo, Pak." Bapak ngendika, "Ya, ana ndang budal." Danang mangsuli malih, "Nggih, Pak." Mas Danang enggal bidal tumbas semen kanthi nyetir sepeda motor. Nalika nyetir sinambi dolanan HP. Lah, boten nyono wonten truk sangajengipun Mas Danang. Niatipun ajeng ninggati malah nabrak cagak listrik. Brek, gedebrek. Mas Danang dawah. Badanipun babak bundas. Tujunipun wonten warga ingkang mitulungi Mas Danang lajeng dijeraken dhateng rumah sakit. Para rawuh ingkang kinurmatan, awit saking prastawa kala wau kita saged mangertosi bilih kendaraan sinambi pisani HP punika tumindak ingkang boten leres. Pramila kula lan panjenengan sedaya ampun pisan-pisan dolanan HP nalika nembe nitih kendaraan. Amargi badhe ndadosaken kacilakan wonten margi. Saking tembang dolanan sejarah samenika, kula lan panjenengan saged nyinawi bab tertib lalu lintas. Tertib lalu lintas samenika tumindak ingkang kedah dipundhut. Semoga kita sedaya sami taat dhateng aturan lalu lintas. Pados kita sedaya katabiakan ingkang kecelakaan lalu lintas.
semanten ingkang saged kula aturaken bilih wonten kalepatan kula nyuwun ageng pangapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.